Mingkar mingku horeng hangkoro hakarono karenan marti siwi sinawong arasmineng kitong sinupo sinukarta mring kekarta pakaratining ngelmu luhung kang tumrep ning tanah Jawa agama ageming aji Nduk Tata. Nggih. Langgame cilikamu ya, Nduk. Nggih. Wonten langgam katresnan sejati. Waduh, Nduk Tati, katresnan sing sejati kanggone temanten sakloron. Heeh, sakarone. Janji tresno ti sekseni Satu
Luncen Sangga Buana. Oh, Sangga Buana. Sok rene nyetak dhewe ya, Rin. Wis nyetak. Ora cicak lho, nyetak. Ya nyetak sagon. Nyetak sagon, nyetak botol. Wis lah, ketek Rin. Lho, caing guyang-guy saiki ayem tentrem. Ayem. Wis sapa nganggo nyonyae kok dhisik yo ora keru mlih. Aku gumun kok biasane nek wong arep ndek gawe